Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akrama man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi al-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, bapak ibu, keluarga besar pondok pesantren Tahfizul Quran, segenap dewan asatidza, segenap pengurus yayasan, Duwoyo kemawon, yang mulia Bapak Kepala Desa Karanggayam beserta jajarannya, wali santri, wali murid, Duwoyo kemawon ingkang kula hormati, dalu menika kita sareng hadir. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah maslahah hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking ploso Selapura dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika nderek-nderek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan malam hari ini, haflah akhiri sanah dan milad kepinten niku, milad ke-7 Pondok Pesantren Tahfizul Quran. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, lek awake dhewe ngomongne haflah berarti awake dhewe ngomongne anak. Krono haflah itu tasyakuran setelah selesainya pendidikan putra putri panjenengan dalam waktu 1 tahun. Lek ngomong nih anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Ulama dawuh lin nikahi fawaid wa azamuha talabul walad. Nikah kuwi paedahe akeh, tapi sing paling gede niku ben duwe anak. Mula Kanjeng Nabi ya dawuh tanakahu tanasalu. Padha rabi ya awakmu kabeh, golek wis padha rabi ki padha duwe anak. Fa inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah. Mergo aku besok nang akhirat ki akeh-akehan umat. Jadi awake dhewe ku ternyata dikongkon rabi niku tibane awake dhewe ben duwe anak. Mula Kanjeng Nabi niku ngongkon wong lanang lek rabi niku ora oleh angger-angger milih wong wedok. Wong lanang ki lek golek bojo kon golek tipe sing jenenge al-walud. Al-walud niku napa Bu maknane? Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Dadi wong wedok kulite ireng tapi metengan kuwi luwih mending tinimbang kulite putih ayu tapi ndak ijo meteng. Nggih, ini artinya apa? Saking pentingin duwe anak, sampean wong lanang iki kon golek wong wedok sing tipene gampang metengan. Mula wong meteng niku ganjarane gedhe. Ndi nek wong meteng pendak bengi oleh ganjarane poso tanpa poso. Pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso, pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan. Bu, kaya ngono kuwi lho ganjarane meteng. Bu, meteng nggih.
Ndi-ndi nek wong meteng kok sedo niku sedone syahid, Pak. Mergo lek sedo bengi berarti sedo dalam keadaan tahajudan, lek sedo awan dalam keadaan poso. Kayak ngono lho ganjarane wong meteng. Yo. Hoi. Meteng. Lek bojomu takon sing ngaji ning pondok Tahfidzul Quran sapa Bu? Pak Lukman. Apa judule? Bapak-bapak batin penak ya dadi wong wedok iki. Metengi kaya ngono ganjarane. Niku ganjarane sing meteng, Pak. Luwih gedene ganjarane sing ngetengi. Dinggo bar pengajian, mak cacah dicekel, Mak, nyapa ya? Meteng. Lho nyapa ta awake dhewe niku Kanjeng Nabi merintahne jenengan kon meteng, ya ben duwe anak. Mergo besok siji Kanjeng Nabi niku akeh-akehan umat. Jadi Kanjeng Nabi ki seneng lek umat Islam ki akeh. Hikmah wong di anak niku. Sing nomor loro nyapa to jenengan kon duwe anak nggih. Mergo anak niku sing iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak kuwi sing iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh wong karanggayam nang donya mulya mergo anak. Akeh besok wong karanggayam nang akhirat slamet barokahe anak. Winginane jenengan mboten semerep teng TV One. Enten mbok rondo niku wedok. Ora lek kumuni bener apa kleru iki mau. Enten rondo wedok niku mboten duwe bojo. Niku diundang teng TV One niku wong Lampung, Pak. Lah nyapa? Duwe anak 12, Pak Lurah. Sing 10 jadi dokter, sing loro gak jadi dokter tapi dirabi dokter. Orang ini dianggap mulia karena nyapa? Mergo mulyane anak kuwi lho. Anake lho sing 10 jadi dokter, sing loro gak jadi dokter tapi dirabi dokter. Lu wong tuane iki lho kok mulya to. Nah lah kadang sampai ini sepele yuyu duwe anak iso dadi MC ngene pah leh marem. Ya mau MC ini cara mboke enek ya mboke wis. Lho, sampean enek acara kok MC ini anak sampean peh sandinge dijawili ya yuyu apa MC ini kuwi sapa? Anakku. Ora eneng sing iso ning Karanggayam dadi MC kejaba. Acara apa MC ini mesti alah mek dadi MC ya Allah. Anake langsung dipoto terus ge status. Malam hari ini hatiku berbunga-bunga, anakku menjadi MC. Lha tenan. Pamane sampean duwe anak iso qiraah. Sandinge dijiwiti. Aja omong itu rungokno sing qiraah iki lho. Sapa? Tenan. Kadang lho mek sepele, Agustusan iki lho Pak Lurah lho ngenekne lomba gerakoti kerupuk. Ngono ki anak sampean menang ya becek diceritakne, rewang critakne ning pasar critakne. Krungu ora wingi nyapa. Nyapa ning kantor desa nyapa. Nyapa enek lomba gerakoti kerupuk terus juarane kena anakku. Juara piro? Ajeg juara papat. Lah pesertane piro? Ya mek papat. Lho nggih. Wong kadang gara-gara mulyane wong sitoke sak desa melu mulya ki ya iso kok. Nggih napa nggih? Sapa sing gak ngerti desa Karanggayam? Lho mek enek wong istimewa sitok jenenge Gus Ikdam lho, Pak. Sampeyan iki lek lunga nang ndi? Daleme pundi, Bu? Blitar. Blitare pundi? Karanggayam. Kok lak terus mrene kalih Gus.
Lho nggih, enek mulyane wong sitoke sak desa katut mulya. Kula iki lho wis lek ngaji luar kota, ngaji teng Kalimantan, ngaji teng Sumatera, ngaji teng Banyuwangi, ngaji teng Jawa Tengah, teng Kebumen, muni Blitar mesti sing ditakoni kalih daleme Gus. Ditakoni ya Gus Ikdam. Tapi Gus Ikdam cara ngaji rono-rono ya ora eneng terus takon dalem kalih daleme Pak Luk. Gak enek. Gak enek. Lha tenan kula niki jujur wis pendak ngaji nang ndi ya wis. Lho, pokok Kiai Komblitar wis gak enek pertanyaan. Wong gara-gara kula tas duet karo Gus Ikdam. Viral. Aku ning dia saiki lek lagi tekono ibu-ibu wis padha ngrekam ning kene to enek sing ngrekam belas yo. Kula ki wingine ngaji ning Tulungagung, kula mlaku ki ibu-ibu iku kabeh ngadeg karo ngene. Lah kene sitok ndane sing ngadeg lho iki. Duh kok mentolomen awakku. Lho anak niku pancen iso ngangkat derajate wong tuwek niku tenan. Apa meneh sampean duwe anak pinter ngaji, Masya Allah. Apa meneh sampean duwe anak iso hafal Quran, Pak. Kula pengen roh Pak enek to ning donya iki istimewane ngalahne Quran mboten enten. Kanjeng Nabi niku dawuh fadlul Quran ala sairil kalam kafadlir rahman ala sairi khalqih. Mulyane Quran dibanding liyane Quran kuwi kaya mulyane Allah dibanding makhluke ya mboten sebanding to. Kita mriki nek pondok jenenge tahfizul Quran Pak. Bu jenengan iki lek duwe anak iki tenan lek iso diusahane kon ngapalne Quran. Quran itu istimewa. Loh, bulan sing paling mulya niki bulan apa, Bu? Buanter kleru. Ketua Muslimat kleru. Bulan sing paling mulya iki bulan Ramadan. Jenengan semerep napa Ramadan mulya? Mergo ning bulan Ramadan digawe nurune cara Quran ki turun nang sasi Muharram, ya sing mulya Muharram. Jadi sing marakne Ramadan mulya ki duduk bulane, Pak, mergo Qurane. Padha karo supire kiai niku mulya ki mergo kiyaine, ora mergo supire, mergo kiyaine. Lek supire biasa, tapi krana dadi supire kiai malih mulya, kegawa mulyane kiai. Niki jenenge cara pesantren keramat gandul. Kula niki pendak teko ning pengajian iki lagi lungguh ditakokne pundi yai supire. Ya tak jawab, wis ngundang aku apa sopirku, aku ya ngono lho. Lho sopir iku mulya mergo kiai. Lho wayahe mangan lho digoleki, kon mangan bareng kiai. Lho mek sopir, lha tapi supire kiai ya. Mulih niku lho Bu entuk berkat ya padha karo berkate. Sering supir kula nek berkat kok loro padha. Iki mesti panitia iki ngongkon wehne supire sitoke. Wong nate kok bentuk berkat ki loro padha. Akhire kula kekne iki sampean iki aku. Akhire supir kula mulih, kula mlebu omah, berkati karo bojo kula dibuka lho, Bah. Kok mek segotok innalillahi wa inna ilaihi raji'un, berarti ingkunge gini supire kuwi mau. La ilaha illallah. Sesuk ngeteri ngajine tak takoni, "Dek iki berkatmu apa?" Halah namung ngingkung, segone genku aku. Lha sopir iki iso mulya mergo kiai. Wong kula ngaji niku biasa kok ngapunten, ngaji tebe-tebe ngoten niku. Ngapunten. Sopir kula ki disangoni padha karo kula. Senajan nilene mboten padha, tapi ya disangoni. Sopir kula niki lho. Sopirku lho biasanya disangoni. Ki panitia niki ndi aku ki nyeritakne. Mergo supire ki ya
Sering disangoni supirku, sering. Diomongi mek menteleng. Kula disangoni Pak Lukman, "Yes, rezekimu wis gak apa-apa. Urusanmu karo aku panggah aku ngono." Lho nggih, mergo supire kiai. Dadi mulyane kegawa mulyane kiai. Bulan Ramadan ki mulya mergo kegawa Quran niku lho. Malam sing paling mulya malam Lailatul. Nyapa malam Lailatul Qadar mulya mergo di malam itu didamel nurune sampean semerep. Kertas niku lek kosong gak enek apa-apane niku lek nyekel kudu wudu napa mboten? Mboten, tapi lek wis terus jenengan tulisi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin sampai waladhdallin sampai lek nyekel kertas kuwi kudu wudu. Loh, kertas Pak Lukman tapi enek Qur'ane. Jadi kertas yang paling mulya ki kertas yang digawe nulis Quran. Mergo setelah itu lek nyekel kudu wudu sampean. Jadi kertas paling mulya ki mergo nek tulisane Quran niku lho. Asale kertas putih itu sampean cekel gak wudu gak masalah, tapi lek wis enek kalame Allah sampean kudu wudu, Pak. Mula kertas ki norno sing paling mulya ki kertas sing digawe nulis Quran. Mergo dadi Al-Qur'an. Kuwi mulya kuwi lek nyekel kudu wudu. Enek-enek kertas ki mulya, tapi lek nyekel ora kudu wudu. Ya kuwi kertas sing dikai gambar Pak Karno karo Pak Hatta. Jenenge duit. Lho duit ki ya mulya yo, cuma nek nyekel ora kudu wudu. Tapi mulya kuwi duit kuwi kertas, heeh mulya. Tapi lek nyekel ora kudu wudu. Lho, rumangsane sampean wong riwa-riwi ngalor ngidul lek sing digoleki mek kertas to. Pak Lurah barang ki gelem dadi lurah kan mek golek. Mendina sing ning pasar barang ki lek mek golek. Lah rumangsamu Pak Lukman Koselopuro rene iki apa sing digoleki? Lho kertas sing jenenge duit ki mulya. Enek kertas, enek duit kuwi ya kertas, enek duit 1000 niku ya kertas, enek duit 100.000 kuwi ya kertas. Duit 1000 dikai parfum wangi, duit 100.000 ngapunten diuyuhi pesing. Sampeyan kon milih sing wangi apa sing pesing? Ya ranti gila. Duit 1000 diuyuhi pesing, duit 1000 dikai parfum wangi, 100.000 pesing. Milih sing wangi apa sing pesing? Enek-enek kertas ki sing nasibe mek ngurusi panganan, enek jenenge kertas minyak. Kuwi nasibe mek ngurusi panganan, kuwi nasibe. Mungkin isuk panganan, awan panganan, sore panganan, iki jenenge kertas minyak. Mula lek enek wong rewang kok ora tandang mek mangan, kuwi jenenge rewang model kertas. Kuwi lek mulih lek menakoni ngene, kertas minyak mau mulih apa piye? Tenan kertas ki norno. Enek kertas ki sing nasibe iki melas Pak Lurah mek dibantingi. Adik ora tau sapa masjid, musala, blas, sabane pos kampling. Ya kertas jenenge kartu remi. Kartu domino, dibantingi tok gelek banting karo muni cuk ngono rada anyan. Nasibe melas kuwi padha-padha kertas nasibe melas. Anak-anak kertas iki mek ngurusi reget, ya kertas namine tisu. Kertas sing paling mulya ki jenenge Al-Qur'an. Mula lek ngono omah sing paling mulya ki omah sing digawe ndres Qur'an. Mulane guru sing paling mulya ki guru sing mulang Quran. Berbanggalah sampai duwe anak mulang TPQ. Anak sampai hebat. Karena apa? Mengajarkan sesuatu yang paling mulia di jagat raya ini. Ada awake dhewe di anak mulang TPQ blas ra bangga. Anakmu apa yuk kesibukan? Leh, nyapo? Yo nganggur, yo kadang-kadang mulang TPQ, kadang-kadang. Yo sampean iki di anak jadi guru TPQ itu hebat.
Karena dunya ki sing paling ampuh Quran, Ramadan mulya mergo Quran, Lailatul Qadar mulya mergo Quran, kertas mulya mergo Quran. Lho lek ngono guru mulya, guru sing mulang. Lho lek ngono banyu sing mulya niku banyu sing diwacane ayat. Sampeyan ki sing telaten nek ndres Quran ngedep banyu sak gelas. Senajan mek entuk sak halaman, sampeyan sebule ning banyu ngalap barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebule ada harapan ya Allah, muga-muga menjing teng alam kubur malaikat mboten wani gepuk kula nyiksa kula karena ada bekas-bekas air yang saya bacakan ayat Quran. Kok gak patek telaten to? Mosok jek ra percaya karo ayat Quran disebule banyu. Nyatane godhong salam kok bar ya kok ombe ngene lho. Nggih. Enek sing godhong kelor, enek sing godhong seri. Lha mosok karo godhong-godhongane percaya karo Al-Qur'an mboten? Lho lek ngono anak sing paling hebat niku anak sing apal. Anak sampean iki apal Quran hebat karena dodone enek Qur'ane. Dadi sampean nyekel anak iku kudu wudu sik. Engko tenanan kuwi kok. Sampai kudu bangga mergo nyapa sampai jin Nabi dawuh uang ki lek apal Quran oleh derajat kenabian kacake mboten entuk wahyu. Uang ki lek ndene apal Quran besok nang akhirat karo Allah jika baju kebesaran. Kaget, lho malaikat klambi kula kok koyo ngeten. Pakaian kula kok koyo ngeten. Napa ngamal kula? Malaikat dawuh anakmu sing kok tinggal nang Karanggayam lho apal Quran. Mula minimal putune didorong untuk ngapalne Quran. Le ibu ki pengin lho di anak apal Quran. Sampeyan ngapalne Quran yo ning pondok tahfidzul Quran. Minimal didorong. Le dalem mbah pengin lho duwe putu apal Quran. Wis sampeyan ngapalne Quran ning tahfidzul Quran, engko mbahe sing ngragati. Oh, kudune ngono. Anak kula ki lanang loro tak tawani le, abahmu ki pengin lho di anak apal Quran. Sampeyan gak kepengin to ngapalne Quran. Alhamdulillah anak kula ki jawab mboten. Akhirnya sing kedua ki ngoten le masih wis ra gelem ngapalne Quran mbok sampeyan ngapalne Quran. Lha kok jawabane padha mboten. Akhirnya kula jurit sak banteri, piye to ki? Mula tenan Quran itu istimewa. Teng jagat raya ku ora eneng sing mulyane ngalahne Quran. Teng mriki tahfidzul Quran iki wonten ngapalne Quran nggih, Mas? Ya nggih. Wis titipne kene kon ngapalne Quran. Mulya. Mula duwe anak iso ngaji ki mulya. Nyapa ta awake dhewe kudu duwe anak iso ngaji, kok duwe anak sholih-sholihah, awake dhewe bakal mati. Lah wong mati ki arep ngalami proses sing jenenge sakaratul maut. Lho awake dhewe iki lek sekarat pati kok gak didampingi anak-anak sing sholih-sholihah, masyaallah keprucut Pak Bu. Mergo manusa ki lek sakaratul maut tibane setan iblis ki lek nggodha tenanan. Ben ampriye tiyang niku mati dalam keadaan suul khotimah. Tapi lek jenengan duwe anak sholih-sholihah, seneng. Lek enek wong arep mati duwe anak telu, sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi, sing siji pinter ngaji. Kira-kira sing diceluk sing pinter? Lho apa pinter nyanyi gak oleh-oleh, tapi kudu pinter ngaji. Lek mek iso nyanyi tok mumet. Wong tuane arep mati diceluk, "Nduk, rene." Ibuke ditunggoni. Delok ibumu ambekane Senin Kamis iki lho. Selasa karo Rebo wis ora ambekan. Lah ambekane Senin Kamis berarti Selasa karo Rebo ora ambekan. Ayo ditunggoni, diwacane Yasin apa surat Ar-Ra'd mboten saged. Lho gak tau nang TPQ, gak tau teng Madin mboten. Lho kae piala sakmono kae ini kok juara nyanyi. Krana anake ora iso ngaji wong tuane arep mati lho kok malah dinyanyekne. Lha kok kupinge disanding, pokoke joget. Tun mbokmu. Mboke langsung apa sing pinter puisi? Lho, ibuke ditunggoni, delok ibuke kaya ngono kuwi wis sakaratul maut.
Diwacane Yasin, diwacane rutu mboten saged. Gak tau nang TPQ mboten, gak tau nang Madin mboten, gak tau nang pondok mboten. Gak iso maca Quran mboten. Lah kaya piala sakmono kae niku juara puisi. Lah kok ibu arep mati ra diwacane Yasin, lah kok malah diwacane puisi to. Lah kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk mangga sing pinter. Nduk sekolahmu apa SD, SMP, SMA, kuliah nggih karo ning pondok nggih. Biyen ning TPQ nggih, ning Madin nggih, khatam Quran nggih. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda zikir, Bunda zikir. Anak yang kedua di telinga kiri, Bunda Allah astagfirullah, Allah astagfirullah. Anak yang ketiga ambil air wudhu, buka Quran, cari surat Yasin. Dawuh tafsir Yasin dindian nek wong arep ninggal, dindian nek wong arep mati kok diwacane Yasin, maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu yang akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Karena anak iki alumni tahfidzul Quran Karanggayam gagah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling, nyawane ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepas nyawa diri dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnul Bu, penting napa mboten duwe anak iso ngaji? Wis bene sampean iki lek gak iso ngaji ya wis bene. Wis ngaji ngene Gus Ikdamai, ngaji muslimat ae, ngaji fatayat ae. Mergo sampean iki lek dilebokne kelas ya wis angel. Orang tua hebat itu orang tua yang mampu melahirkan anak-anak yang hebat. Nanti belajar niate sholat subuh mulai kae. Rakaataini, rakaatini, rakaatini. Mergo uteke wis kakean centelan ngene. Enek BRI, kredit sepeda motor, klambi seragam rung lunas. Oke. Rok fatkah ro tak kasro ti diwaos jemblem. Tuh lek duwe anak solih-solihah jan tenan mening. Yo enek wong arep mati kok anake ra iso ngaji weh mek mlebu metu. Takoni tanggane piye bro mbokmu mbuh sawi men. Nek iso ngaji ya. Arepe poso ya ning kuburan, arepe bodo ya ning kuburan. Tapi nek tau nang TPQ akhirnya mek nggo arit karo sapu. Ya Allah, boro-boro macane kulhu falak binas blas, boro-boro nahlil blas, dibesiki bareng ngono disaponi. Mari nyaponi lho kok pamit, Mbok, aku mulih. Mbok ning alam kubur jurit minggato le minggato. Bu, putrane ngaji nggih. Putrane ngaji. Putrane ngaji. Diomongi mek mendeli putra. Besok ning alam kubur sampe nek anak solih-solihah. Kanjeng Nabi dawuh amalul walid, kebaikane anak wis dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Wong ki lek ndek anak solih jan koyo ora mati-mati ngene. Sampeyan duwe anak solih. Enek wong kok ndek anak solih wis sedo niku koyo wong urip. Wong lek wis mati ora iso nglakoni salat, tapi iso oleh ganjarane salat. Nalikane duwe anak ning donya gelem salat. Wong sing wis mati gak iso ndheres Quran, tapi iso oleh ganjarane Quran. Nalikane anak sing ning donya niku sregep ndheres Quran. Lho lak koyo wong urip gak mati-mati to.
Wong ning alam kubur iki gak iso sedekah, tapi iso entuk ganjarane sedekah. Mergo ninggalne anak ning donya ahli sedekah. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Sampeyan rawuh mriki ngaji niku ganjarane gedhe. Lho sing oleh ganjaran mboten sampeyan tok, wong tuwa jenengan yo oleh ganjarane. Mula besok akeh wong Karanggayam ning akhirat, ning alam barzah, ning alam kubur kaget. Gak rumangsa di kebaikan ya kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Takoni malaikat, mari takoni malaikat mungkar nakir, yo omahmu ki ndi? Kula Blitar malaikat, kecamatane ndi? Srengat. Desane ndi? Karanggayam. Karo gene malaikat kenale mek Gus Idam tok. Ora tahu kok karo gini Pak Lukman. Ayo yu melu aku teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku karo malaikat lho kok tiyang niku roh tumpukan. Lajeng matur malaikat kok enten tumpukan niku napa ganjaran? Ganjarane napa maca Quran? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula mboten saged maca Quran ya malaikat. Heeh, kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lha tapi kalau kan diganjarane maca Quran, anakmu sing kok tinggal nang Karanggayam kae lho, pendak bar salat gak tau leren nek deres Quran. Nabimu dawuh kebaikane anakmu dadi kebaikanmu. Mula ganjarane maca Quran PN. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa sedekah? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho cethil-cethil tiyang Karanggayam. Heeh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane lek kon becek ra tau nyang to. Wonge teko. Gawe seragam ora? Seragam. Gawe kacamata. Aku winginane muni wong iki kacamata, lho kok sing nggih kacamata dicopoti kabeh lho. Tetapi sedekah yo gadane sinten malaikat tekmu. Lho. Kok sakmoten kathah iya mergo anakmu sing kok tinggal ki ahli sedekah. Kowe mati dislameti 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000 pengeling-eling anakmu ki lek budal Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal. Sedekah anakmu dadi sedekahmu mula ganjarane sedekah pek. Melaku malih roh tumbukan niku napa malaikat ganjaran ganjarane napa kaji gadane sinten tekmu lho lah kula lho dereng kaji malaikat iya aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukokne Avanza lho tapi kalau kan diganjarane kaji anakmu sing alumni tahfidzul Quran beneh lha kok awakmu ninggal awakmu diamanahne kaji mula ganjarane kaji pek lajeng tiyang niku denger-denger matur malaikat ngapunten nuwun sewu niku kok enek cahaya begitu indah niku napa wi ganjaran ganjarane napa salat tahajud gadane sinten tekmu lho lah kula dadi piantun berarti tahajudan malaikat malaikat jawab aku roh kowe jane ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh nguyuhmu nak nyami aku iyo lho tapi kula kan diganjarane salat tahajud anakmu sing kok sedeleh nang tahfidzul Quran pendak bengi karo kiai ini gak tau leren tidak tahajudan tahajudane anakmu dadi tahajudanmu mula ganjarane salat tahajud pek malaikat ngapunten malih kok kabeh-kabeh ganjaran terus dosa kula teng pundi malaikat jawab dosamu entek jik lho kok sakit malaikat bolak-balik anakmu sing kok tinggal nang donya pendak bar salat gak tau leren matur nang Allah jaluk nang Allah nangis nang Allah ngrengek nang Allah donga nang Allah Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani ya Allah panjenengan ngapura dosa kula panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula sayangi mereka berdua ya Rabb kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit lah kok dongane anakmu ngrengeke anakmu jaluke anakmu dikabulne karo Allah barokah anakmu terus jaluk ning ngapura dosamu entek cik mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarakake lho napa niku malaikat ya kaya jenenge raudhatun min riyadil jinan ya kaya jenenge taman dari beberapa taman surga pinarak nang kono enten ana sampai besok dina ki ya kaya ngono ki lho yu anak iki
Kayak ngene kok jadi ngaji ra penting. Ya Allah. Anak iki tibakne lek pinter ngaji ngeterne wong tuweke sampai akhirat. Bu, putrane ngaji nggih. Sok ning akhirat. Lek duwe anak pinter ngaji. Kanjeng Nabi dawuh, "Inna tifla yajurru bi abawilal jannah." Anak niku tibakne besok nang akhirat ya juru batek sapa anak bi abawahi kelawan wong tua lorone dibatek nang di ilal jannati nuju swarga. Wonten kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne besok niku anak niku lek mlebu swarga, Pak. Niku mlebu niku lingak-linguk ditegur karo malaikat. Mlebu nyapa lingak-linguk? Mboten malaikat, Bapak Ibu teng pundi? Anak jenengan iki lek mlebu swarga, surga yang begitu indah. Lek delok critane teng kitab tafsir Ibnu Katsir durung kepencut, Pak. Atine iki cek kumantil karo wong tuane. Lah kok masuk swarga takon, Bapak Ibu teng pundi? Mula Imam Al-Ghazali cerita besok enten lare digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga kabeh mandeg jegrek. Malaikat dawuh, udkhulul jannah, mlebu swarga mboten. Udkhulul jannah mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kali bapak ibu kula. Tenge ya jangan tadi. Malaikat langsung dawuh ora iso. Kowe ngejak bapak ibumu ora iso. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh kok, ibumu ora sholihah. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah kok. Kowe kudu dadi anak jujur, bapakmu ora jujur. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka kok. Kadang terong, kadang telok. Kowe dadi anak jujur, ibumu ora jujur, lek rewang mulih mesti ngentit iwak. Nek sing batin ora iso ngejak wong tuamu. Bocah niku kok cerdas, malaikat leres sing jenengan dawuhne. Lek bapak ibu kula mboten sambi kalih kula. Lah terus jenengan napa mboten ngertos lek bapak ibu kula niku uripe entek damel ngurusi kula. Jenengan iki lek gelem jujur urip jenengan iki jane mek entek ge ngurusi anak lho. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Aku pengen roh anak sampean jaluk apa kok sampean mampu, gak mungkin mboten jenengan turuti. Lho tenan. Wong tuwek ki lek urusan anak kula duduhi nyawa ki lek diwehne lek urusan anak. Tangga etan kula winginane anake wedok ninggal, bapak iki nangis. Entuk rong dina kula takziah, lho kok muni ngene Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Estu Pak Lukman, cara nyawa kena dicolne, tak icolne nyawa kula. La ilaha illallah. Sampeyan iki lek urusan anak nyawa iki lho kok wehne. Sampeyan nek duwe anak lara gak mari-mari, piye sampeyan nek ndonga? Ya Allah, lek penyakit kena pindah mawon penyakit anak kula ten kula. Empun anak kula sing sakit ben kula sing sakit. Delok perjuangan jenengan kaya ngoten niku kaya ndak mungkin nek anak mlebu swarga sampeyan gak dijak. Kula niki sekolah SD, SMP, SMA, MI, Sanawiyah, Aliyah, kuliah niku sing kangelan ngragati bapak ibu kula malaikat. Kula kan mlebu swarga dhewe mboten. Saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Sampeyan tak ceritani malaikat, bapak ibu kira nyambut gawe budal peteng mulai peteng. Tengah wengi budal, sore budal, arep subuh budal. Bapak ibu niku malaikat lek nyambut damel sirah digawe sikil digawe sirah. Malaikat terus muni, lek mlaku piye? Lah iya lek sikil digawe sirah digawe sikil lek mlaku piye? Lho estu ta Bu, jenengan iki apa sing gak kawehne nang anak? Aku pengen roh. Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu, mangkok kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang aku ora ngerti. Oh samar ilang. Lho kok kaya ngono anake mlebu swarga ora dijak ya Allah. Mula lek enek anak kok wani karo wong tuwek wis tontenono. Lho sampeyan iki saking hebate dikai penghargaan lho karo Kanjeng Nabi. Ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil. Ridone Allah iki nang ridone wong tua.
Murkani Allah dideleng murkani wong tua. Sehebat apapun anak lek wong tua gak lilo demi Allah melu mboten lilo. Sampai jadi wong pinter gelari tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. SHMH komplit sak BH-ne pisan. Jenengan jadi wong pinter gelari tumpuk-tumpuk, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending gak duwe gelar yu, mek duwe gelaran kloso kuwi. Wong tua lilo, Allah melu. Jenengan dadi ahli sedekah donya entek nggih bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah, santunan yatim piatu janda miskin. Ahli sedekah wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukoni cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah. Bathuke ngecap ireng susun 28. Ahli ibadah wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu lilo. Sampai jadi pejabat, jadi lurah, jadi camat, jadi bupati, wali kota, jadi gubernur. Lek perlu ganteni Pak Prabowo jadi presiden, lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending jadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu. Sing cik di wong tuwek, apik-apik karo wong tuwek, karena hidupnya orang tua habis kaki ngurusi kula karo panjenengan. Apik karo wong tuwek iki siji aja gelakni. Mergo lek wong tuwek gelo, Allah melu gelo. Nomor loro, apik karo wong tuwek iki aja hitung-hitung. Sampeyan lek hitung-hitung, Allah genteni hitung-hitung. Sampeyan lek duwe bondo kok los nang wong tuwek, demi Allah, Allah ya los. Lek pengen sugih lumana karo wong tuweke dhewe-dhewe. Jadi anak cetil masalah. Jenenge mboke lara lek pendak suntik dicatet. Mosok mboke mati lah kok njaluk ijo lemah to. Kuwi anak PKK apa enek pekok. Enek wong model ngene iki ning Karanggayam mboten enten nggih. Enggak enak lek ning kene cedhek Gusikdam kok. Ya tenan. Ya tenan. Bu, aja hitung-hitung. Sampe nek hitung-hitung Allah genten hitung. Nek wis rumah tangga barang ya ora tau masak. Bedino sarapan gede mboke. Mulih nggo jangan sak mangkok sego sak piring dikene sing lanang. Wah, model ngene iki tak jamin kiri kuwi tenan aku. Urung leren nang ngrepoti wong tuwek. Poso barang ngono kuwi diparani wong tuweke yu. Mbok, ora usah mikir buka, sahur, pejari anakmu. Lho. Bodho ora usah mikir jajan. Lho, pejari anakmu. Klambi, Mbok, 3 setel, Pak, 3 setel. Gagah dadi anak. Nyoiki 10 juta ge persiapan bodho. Aku erung tahu kok ngono kuwi. Dia ngomong tok. Apa iku? Kok lek aku ngomong tok. Aku lagi iki dilok ngomong tok. Lek ra wong Karanggayam ora cara dadi wong Karanggayam tak soneni sampe. Aku sungkan karo Gusikdam aku iki. Ning ndi kuwi kok mulih kuwi? Ngajine rung bar. Ki lek nek sing mulih sitoke tak dongakne sing lanang wayuh. Lho tenan. Akhire malaikat didhawuhi karo bocah-bocah, kula niki mboten enten bapak ibu mboten saged ngeten iki malaikat. Akhire malaikat cep mboten saged jawab terus matur teng Allah, Gusti enten rombongan lari-lari saking Karanggayam badhe dipinarakne swarga mboten purun. Lah nyapa nyuwun kalih tiyang sepah kaliye. Omongan oleh wong tuane ra padha, empun Gusti empun. Nah apa alasannya? Alasannya mereka hebat karena kehebatan kedua orang tuane. Akhirnya Allah dawuh, pancen bocah-bocah iki sekolah sing ngragati bapak ibu berani menyerahkan harta nyawa kangge anake kok. Wis omong ngono kon mlebu pisan karo wong tua loro ne. Akhirnya malaikat mandap, bocah-bocah ngenteni lungguh ngisor ngene. Lha kok sing mburi dia bengok pripun malaikat? Malaikate ngadeg, beres yu, beres. Akhirnya diceluki sitok-sitok, Rene, enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro?
Lho sok ning kono nek HP yo ora ning HP lek goleki piye? Mosok ning kono iki wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Karanggayam kok. Ora ning HP lek goleki piye? Sampe rasa ragu sok ning kono pokok duwe HP ketemu karo sapa ae. Nang akhire dikai nomor, niki nomor HP ini Bapak. Lah ibumu niki. Akhire karo malaikat di WhatsApp, Kang To, dinteni anakmu lawangi swarga ile. Kang To langsung bales, "Oke." Akhire sing wedok di WhatsApp, "Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga ile." Yutun langsung bales, "Yes, tarik di semangka." Akhirnya mari jawab, lho kok bales nang malaikat. Ngapunten sing kathah malaikat, nuwun sewu tulung di Sherlock. Akhirnya karo malaikat di Sherlock, bapak ibu golek anake ngarepe lawangi swarga, dipandu karo celon 500 meter belok kanan, lalu belok kiri, dalan agak nanjak. Akhirnya ketemu karo bapak ibu. Akhirnya tangan tengene anak nyekel, tangan tengene ramane, tangan kiwane anak nyekel, tangan tengene bundane. Akhirnya ya juru bi'abilal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solisa. Anak niku lek solihah mampu menghantarkan orang tua husnul khotimah, mampu menjadi wasilah orang tua berada di taman surga. Anak kilek solihah mampu menghantarkan orang tua nuju swarganipun Allah Subhanahu taala. Nah, anak kilek pengen solihah, anak kilek pengen apik, kula duduhi minimal resepe telu. Siji dijenengne sing apik. Amarek pengen duwe anak apik, jenenge sing apik. Kanjeng Nabi ki sing jenenge bae, dijenengne Muhammad. Itu artinya orang yang selalu dipuji. Sing jenenge mbahe ditanya, "Lho Mbah, putune jenengan kok jenengan Muhammad?" Mbahe jawab, "Ayyuh madha fis sama'i wal ard." Aku pengen sok putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Kanjeng Nabi dadi manusia istimewa, salah satu wasilah itu apa? Duwe jeneng sing apik. Mula sampeyan nek pengen duwe anak apik, tulung dijenengne sing apik. Jeneng sing apik itu jeneng sing dengan nama itu sampeyan punya harapan baik, koyo mbahe niku. Padha karo sampean anu lho yu duwe bakul bakso ngono kuwi lho. Kok jenenge bakso barokah. Niku harapane lek dodol bakso ben lah jenenge anak yo ngono kuwi. Wani sampean dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Tapi basa anak iki kadang wani. Toko jamu mugi jodoh sae. Harapane baik, wani sama dodol jamu. Toko jamu mugi nemen. Mula nang Blitar nek apotek gawedhi laris jenenge apotek Sumber. Jenenge tok wis apik kok. Mbok jajal sampean nggih apotek ning kono kok jenenge apotek Sumber penyakit ora payu yo. Wong wedi tuku ning kono. Ning Malang ini nek rumah sakit gede namanya Rumah Sakit Ben Mari Kendal Paya. Harapane muga-muga sing lara ning kono ki iso mari, ngoten lho. Wani sampean nggih rumah sakit kok jenenge Rumah Sakit Ben Mati. Lah jenenge anak ya ngoten niku. Sing apik apa kudu bahasa Arab, lek kudu sih mboten. Tapi lek sakit bahasa Arab sae karena bahasa Rasulullah, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Tapi lek gak iso Jawa ae sing penting maknane apik. Anakmu pira yu? 4, lanang apa wedok? Lanang kabeh. Beh. Sapa ae lho jenenge Mbarepe Slamet, nomor 2 Untung, nomor 3 Trimo, ragile bejo. Slamet Untung Trimo sae. Sapa gak butuh Slamet, gak butuh Untung? Bahasa Arabe Salim, bahasa Arabe Fauzan. Monggo. Arab ora elek ya elek. Anakmu kok kae sapa to jenenge Tony? Kumplite sapa? Syaitoni. Maknane setan. Dadi pendak dek teko kancane mlayu, setan teko, setan teko. Anakmu ki jenenge sapa to? Mat Yadi lho. Bahasa apa yu? Arab. Artine mbuh. Didelok ning kamus mat ki artine dawa, Yadi kuwi tangan. Jadi maknane ngentitan.
Anakmu wedok kok apik men kok celukane zero kae sapa kae binti Hunay zero. Bahasa apa yo Arab artine mbuh. Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Hunay zero ki maknane celeng cilik. Dadi anak wedoke celeng. Sama iki lek duwe jeneng wis to, sing penting maknane apik. Lho nek Arab campur Jawa, wis to pokok sing penting maknane apik. Anakmu ki sapa yo jenenge Manuto Muhammad. Celukane sapa yo Totok. Apik to Manuto Muhammad, manut Kanjeng Nabi kan sae to. Jawa campur Arab. Anakmu sapa yo jenenge Slamet Daroini. Lho. Selamat ki yo selamat daro ini ki donya akhirat monggo sing penting maknane apik. Aja berdasarkan sejarah. Anak wong kok jenenge anake sejarah. Mergo nalikane metengi seneng karo jajan. Akhirnya anake lahir lanang lha kok dijenengne Jansen, artine karo jajan. Iki kan ruwet ngene iki. Ini berdasarkan sejarah. Niki enek, engko lek anake jeneng karo padha karo anake sampean ngapunten. Bapak iki sopir tukang kirim mendok nang Jakarta. Dan nalikane budal kirim mendok iki sing wedok meteng tuwek, cek teko Kendal niku babaran. Ditelepon, "Ya aku babaran, alhamdulillah." Lanang apa wedok Dek? Lanang, alhamdulillah. Ya karo Bu Bidan kondang jenengne. Arep digawekne akte wis to sampean sing jenenge Dik Moh sampean bapake kok. Dijenengne sapa Manut? Sapa ya Dik Manut krana bapake sopir. Wis ngene dijenengne Randy lho. Artine apa ya? Leren ning endi-endi. Mergo bapake Iki kan ruwet ngene iki. Leren ning Korono ngelek babaran iki lho ning ngarep TV, pas delok TV, lah kok anak iki lahir wedok, akhirnya dijenengne Novi nonton. Aduh. Jadi sampean kudu jenenge anak iki punya harapan baik kaya kula dijenengne Luqman, harapane ben kaya Luqman fil Quran, dijenengne Harun, jenenge Yusuf, jenenge Hamid, Mahmud, Humaid, monggo. Abdullah was monggo sing penting maknane apik. Nomor 1 lek pengen di anak apik jenenge sing apik. Nomor 2 lek pengen di anak apik kudu diwulang ilmu sing apik. Wis anak jenengan sampean salap SD mriki, sampean salap TPQ mriki, sampean salap pondok mriki wis pas. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah ki arep dadekne anak apik, anak wis dikai pemahaman ilmu agama. Mula sing nomor 2 anak niku kudu ngaji. Lek pengen duwe anak apik, anak iku kudu ngaji. Sampeyan tak critani ngaji ki sing paling istimewa mboten enten kejaba teng pondok. Wis. Kula njaluk sing rawuh mriki lek iso putrane di pondok nih. Anak ki lek mondok Bu minimal oleh 3, minimal 1 salate terjaga. Wis. Sampeyan anakmu ning omah mek perkara salat lho playon. Lek kok titip ning pondok tahfidzul Quran, sampeyan gak usah mikir salat, ben durusi kiyaine. Sampeyan ning pasar tenang, ning sawah tenang, ning kantor tenang. Lek perlu ning luar negeri tenang, titip nang pondoke. Sing nomor 2, anak lek ning pondok untunge apa? Keluyurane terkendali. Saiki anak ora kok pondokne, kok cekeli motor, entek yo. Kula ni ngapunten, pendak malam Ahad iki kaya-kaya ngaji luar kota. Ngapunten. Kadang ngapunten wis mulai teko Srengat sampai Kankap Kanigoro. Jenenge bocah kira pedhot sepeda motor. Breng-brengan, goncengan 4, goncengan 3. Bengok-bengok enek sing gelut, enek sing mabuk. Kula mikir kuwi anake sapa? Gek usia SMP SMA. Lah nyapa bocah-bocah iki keluyuran mergo gak ning pondok. Lek ning pondok gak keluyuran mergo ning pondok gak oleh nggawa peda. Wis kok cekeli peda motor kok cekeli iki. Ila. Aku tapi ya ora setuju lek nek wong muni iki setan gepeng ora setuju aku.
HP iki jane apik kok. HP niku kok elek ta apik kok. Wong saiki lho ning Karanggayam iki wong mati serane layon-layon kok. Sing layon-layon. Lho sampean lho gak ketemu dulur 30 tahun iso nyambung neh lewat HP iki apik. Sampeyan sakniki Pak nulis ayat Quran, sampeyan tulis kutiba alaikumusiyam diterus nih karo HP. Saartine saat babun nuzule, ya Allah. Sampeyan nulis hadis sepotong talabul ilmi faridah diterus nih karo HP. Sampai hadis iki kok kategori dhaif, kategori sahih, kategori hasan diterus. Aduh HP kok ngene pinter itu. Sampai duwe masalah agama lho Bu, sampai takon HP dijawab. Bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing satu? Celek muncul jawaban. Bagaimana cara nyembelih hewan kurban? Bagaimana cara sholat hari raya? Sampean sing urung tahu melu manasik umroh, arep budal umroh, bagaimana cara pakai pakaian ihram iki lho ning HP iki ketemu. Apa rukunnya umroh? Ketemu sama HP. Oleh kalau winginane teng Mekah ki ora melu latihan ya delok HP ki alah. Lho HP ki apik tak mau. Sampeyan lho saiki arep nggih jajan ora satu buku resep iki lho. Bagaimana cara mengolah ketela? Celek nomor 1 langsung muncul jemblem. Gedhok. Iki lho, kaya ngene kok diarani elek iki kok setan iki. Niki karo anak kula dikai kamus bahasa Arab. Jadi kula lek maca kitab iki kamus bahasa Arab iki apa? Tak ketik iki muncul. Astagfirullahaladzim. Kaya ngene iki lho. Mun sakniki wong-wong ngaji ngundang ngaji tak pengin mara. Iki lho liwat iki lho. Kula nembe ing Kalimantan, nembe ing Tenggarong niku wong iki ora mara. Lha tenan wong-wong lek ngundang ngaji. Assalamualaikum, waalaikumsalam saking pundi? Karanggayam. Enten apa? Badhe ngundang ngaji yai saged apa mboten? Saged. Sowan apa mboten? Mboten usah, sowan malah gekne teh aku. Paling rene yo ora nggo gula aku. Dek. Nah. Mula ngaji ning ndi-ndi saiki di-share lak wis teko ngene kok diarani setan iki. Nek sampean saiki nyambut gawe iki lantaran iki randi iki angel saiki. Ning sayang HP dijak apik kenek, dijak elek ya. Iki lho sayange nek ning ngono. Niki kok ketik ya uuk muncul Kok ketik ho ho hi he metu ho ho hi he. Lho, lek anak jenengan ning pondok, engko karo kiai ditata akidahe. Engko lek mulih ka pondok, lek nyuwun HP jenengan tumbasne. Insyaallah anak panjenengan iso milah, iso milih, tapi ayo mon. Dadi anak ilek ning pondok untunge apa? Kluyurane terkendali. Nomor 3 lho sing hebat. Nyapa anak jenengan tak dorong ning pondok. Nomor 3 oleh barokah dongane kiai. Teng alam donya ki wong mulya kan namung kalih to, wong tuwane dhewe-dhewe karo ulama. Dongokne anak ki sing paling ampuh jenengan wong tuwane dhewe-dhewe. Sampeyan iki lek dongokne anak ampuh. Tapi dongon jenengan akan tambah ampuh, tambah sempurna mulai didorong karo dongone kiai. Sampeyan mboten usah gumun Pak lek nek bocah ning pondok ora patek tenanan, mulai kok pondok dadi tokoh agama. Niku mergo nyapa? Mergo nek barokah dongone kiai. Niku lho kanca kula sak kamar biyen, Mas Hendrik niku. Niku biyen mondoke ning Jampes. Rumah saku biyen ora patek tenanan ya. Ngono ki saiki duwite kok ya akeh iki saiki. Karo Allah dikai lober masalah rezeki. Nyapa Mas Hendrik sampean saiki iso ngono? Mergo nalikane ning pondok awake dhewe biyen didongakne kiai, Mas. Lho nah, aku tas kok Magelang Mas Hendrik. Duwe kanca niku biyen mondok teng Jampes, gak tenanan. Dolan. Kula ngaji teng Jogja, piyambake telepon, "Mampir ngene aku Kang Lukman." Kula mampir tenan, subhanallah, bangun omah ki sak miliar rong mari. Sandinge nek masjid gede niku critane ya dicukupi dhewe. Tak takoni sampean karo Allah kok diparingi lober rezeki koyo ngene iki piye critane? Enggak ngerti Kang Lukman. Sampean pengen ngerti apa? Mergo sampean tahu mondok. Lah ning pondok oleh barokah dongane kiai. Engko lek wis mulih mbuh ekonomine sing barokah, mbuh perjuangane sing barokah. Wis to lek entuk dongane kiai luar biasa. Kula ki mbayangne aku gak entuk dongane kiai gak iso koyo ngene iki, Pak.
Lho tenan wong kula ngapunten kitab sitok kebek ira duwe kok. Tapi urip kula ki ning pondok bendina jamaah. Mulai kok pondok gak kita ngimami tahlil payu tak mau. Lho tenan Pak. Payu tak mau. Iki mergo mondok, ora mondok. Nek yo Lho tenan. Wong kula niki nakal. 6 tahun urip kula teng pinggir dalan iki. Sekolah SMP SMA iki said, buku tak saim. Lho tenan. Sibuk kula muni ngene, tamat SMA, mondok mondok oleh apa? Akhirnya kula nuruti kaya ngene saiki. Jangan takut sana. Awake dhewe kadang cek di pemikiran mondok lho sok dadi apa ngono lho. Ki wong-wong padha ora ngerti to lek wakil presiden winginane iki pondokan jenenge Mbah Yai Ma'ruf Amin iki lho pondokan. Ya iso dadi wakil presiden lho. Mula sampeyan iki lek ditakoni, "Yu anakmu kok pondok ini tahfidzul Quran iki lho, sok dadi apa?" Jawaban wakil presiden. Lha kula sering pagi Bupati Malang niku namine Pak Sanusi. Sering enek ping sekawan ben gangsal enten. Cerita iki kula niki biyen cilik ning Langgar. Sekolah MI Sanawiyah Aliyah kalih teng pondok. Kok yo dadi bupati to. Wakil bupati sing winginane Blitar namine Rahmat Santoso. Kula niki ngaji teng pondok pesantren teng Ponorogo, piyambak iki rawuh. Lho, Pak Wabub kok rawuh mriki? Anu Yai, niki sing duwe pondok kanca kula teng pondok. Pak Rahmat Santoso tau dadi wakil bupati Blitar niku pondokan, Pak. Dadi sampeyan aja wedi sok lek mondok dadi apa ki aja wedi. Cah pondokan iki iso sugih. Wis saiki gak usah adoh-adoh lho, tanggane jenengan iku Sikdam. Delok duwe mobil iki tak omongi, mek dicopne ning listrik tok. Kuwi ora tuku bensin kuwi lho warang lho. Lha kuwi mulya mergo ya alumni Pondok Ploso to. Lah nyapa? Ya oleh barokah donga niki Kiai. Di samping beliau panjenengan bernasab mulia. Lho ki aja wedi mondokne anak. Kula niki ngapunten Bu. Kok pamer mboten? Kula tamat SMA tahun 89. Nalikane sekolah SMA, kanca kula akrab niku telu. Sitok iki tamat SMA nglamar PNS ketompo. Sekarang menjadi pegawai negeri dinas di pemerintah daerah tingkat 2 Jember. Kula kan wong Jember. Sing sitok iki dedeke dhuwur putih, Pak. Tamat SMA iki nglamar ning hotel iki ketompo. Sekarang kerja di hotel berbintang di Bali. Lah sing sitok iki. Iki lho. Iki lho wong iki. Wong iki lho saiki. Ibu kula wae tak aturne, Lukman anake lanang ibuke mek sitok awakmu. Mondok mondok oleh apa? Lah piye? Bu, kanca kula loro ki di penggawean. Kula lek ra di penggawean gengsi. Lah terus piye? Kula tak merantau teng Surabaya. Akhirnya kula merantau teng Surabaya, Pak. Setunggal tahun gak oleh apa-apa. Malah awak kula jeleput mergo bendina gelut karo satpam atik kalah terus. Akhirnya saya kembali bersimpuh di hadapan kedua orang tua. Kula tak cobi derek dawuh jenengan, piye le kula tak mondok mawon. Terus arep mondok nang ndi? Kula tak mondok teng Kediri, teng pondok pesantren Al Ihsan Jampes Kediri. Akhirnya kula tahun 90 niku budal mondok. Tahun 99 kula niki rabi untuk wong Selopuro. Kula tahun 99 lagi rabi. Kanca kula ki wis nyambut gawe 9 tahun, aku lagi rabi, Pak. Cara wong Sekak Mas Hendrik tak pur 10 tahun. Dhek wis nglumpukne dhuwit 10 tahun kula lagi rabi. Entuk wong Selopuro. Kok pamer mboten? Kula sering mudik ke Jember, ketemu karo kanca kula loro. Kanca kula loro tumpakane mobil, ki lalu di pesantren gak kalah. Tumpakane yo mobil. Malah mobilnya apik tekku. Lah kono Avanza tekku Rebon 300 juta. Loh, ora kalah alumni pesantren. Doke. Kanca kula rabi, aku yo rabi, ora sombong yo. Bojone cek ayu bojoku. Kiai kok bojone elek ketok lek dungane ra mandi aku yo. Ora kalah, Pak. Kanca kula ki sering nge-share mangan enak. Terus juga ini grup alumni tak japri. Kowe kok mangan enak tuku apa gratis?
Lha kok jawab tuku? Kanca kula iki bendina mangane nak tuku, ki alumni pesantren, bendina mangane nak. Sampeyan kok cek wedi to mondokne anak iki lho. Kanca kula ki sitok pegawai negeri, sitok pegawai hotel, tak dudui. Gajine bulanan, ki alumni pesantren, gak dadi pegawai negeri, ora sombong yu, gajiku jam-jaman. Mari ngene bayaran. Lho, saestu kula kok pamer mboten. Lho, kiai iki gajine jam-jaman. Kalah lek lurah. Kono gajine 3 wulan pisan bengkok. Lho, nggih. Lho, ngene-ngene kula iki kok sombong mboten iki realita. Kula niku sedina wis ping 4 lho, Bu. Esuk kuliah subuh dateng Lingi. Lajeng jam 6 ngaos teng Bank Jatim. Lajeng mau bar zuhur ngaos dateng Kademangan, terus bengi ki rene njajal Bayangno piro iki wisan iki.